Sasampunipun Mbak Deska menika geser sebelah tanganipun Mbak Deska wonten Mbak Kenti Wulandari. Pramila monggo kanca dipun sepot jumenenge Mbak Kenti. Monggo. Bahagia loh Mbak. Nggih, kepanggi mali menika nggih Mbak Kenti nggih. Dalam keadaan sehat. Napa mali dalu menika nggih dipun paringi terang nggih Mbak. Alhamdulillah terang becus. Mugi sampai akhir acara nanti dipun paringi mboten jawab nggih Mbak. Amin. Lancar sedayanipun nggih acarane. Menika nggih dalu menika ucapan terima kasih buat sedaya mawon khususipun menika kagem niki para donatur Mbak Billy dalu menika nggih Mbak. Ucapan terima kasih kepada Prima Jasa Tenda yang menyewakan perlengkapan event keperluan pesta hajatan, melayani pesanan tralis, jasa konstruksi dan aluminium. Nggih, niku Prima Jasa Tenda Mbak Kenti. Juga Yayasan Al Husna Tanjung Tirta Punggelan. Menika terima kasih. Tanuki CV Baliam menika pemasok ayam broiler. Nggih. Matur nuwun Mbak Kenti nggih. Matur nuwun. Juga Sumber Rezeki Volume Rezeki. Folding Gate Somawangi. Nggih. Bengkel YYF Body Repair. Nggih. Gula merah Capnira Sari Somawangi. Bila aluminium dan kaca tepuk tangan. AJF Ekspedisi Ayam Broiler. Toko Sembako Aan Somawangi. Kandang Sopi Banjarnegara. Kandang Sopi nomor sapi nih. Sapi nomor Sopi Bu. Sapi kadosipun. Sapi, oke. Kandang Sapi Banjarnegara. Terima kasih. Toko Alika Agen Briling dan eceran sembako. Toko Motor Somawangi dan toko bangunan Langgeng Mulyo Somawangi. Rizky Barokah Ayam Potong Pak Mino Kalirau. Toko Pertanian Tani Makmur Somawangi. Gudang Rongsok Pak Dikin. Terima kasih. Elfitri Fotokopi Ayam Potong Pak Mislun Gendis Jawi Sari Mahkota Kelapa. Wijaya Fotokopi Somawangi. Rokok Tawang dan seluruh donatur lainnya di Desa Somawangi kami ucapkan terima kasih dan beribu-ribu terima kasih Mbak Kenti. Sampun biantu lancarnya acara malam hari ini. Mugi-mugi kanthi amalipun panjenengan sedaya dipun lintu saking Gusti Allah langkung kathah langkung berkah di Bapak Ibu nggih. Amin. Pramila monggo dipun sugata lagunipun menapa Mbak Kenti? Wow, sing ngojekaken becus nyuwun jam 12 saking mriku. Nggih. Wow, sinten ngojek, Mbok? Kula mboten. Laku nggih, biasa. Strong. Sing ngojek pira-pira? Nggih, monggo langsung seniki jam 12. Duet kali Mas Firman monggo ayo sing bujang nggih. Ayo bujange Mbok menawa Olivia Indiki. Nah, iki bujang Bapak Ibu. iki kata bujange lho Mbak Kenti. Kata mriki bujang sedaya becus. Leres nggih. Kecuali Pak Dalang nggih mboten nggih. Iki nggih dalang cilik. Nggih Mas Zaki nggih. Saking kuning Mas Zaki. Parkan nggih mlebete Purwanegara Kecamatan nggih. Matur nuwun Desa iki. Monggo jam 12 sarengan Mbak Kenti Wulandari. Star Vita.
sampun ngadosi pamundhut saking